Kula ingkang uluk salam sepindah kula asal Kalidoso. Kula uluk salam ping 3 kula angsal suwita. Terus ganjarane wong jawab salam langkung kathah ketimbang sing uluk salam. Sepindah malih kanthi kompak jare wong Ketanggungan Brebes rucak kangkung sambel terasi. Assalamualaikum kurang ping 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Alladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa aujaba 'alaina ta'lima ahlina dinal islam wa hathana 'ala tarbiyatihim ma'as sabri 'ala dawam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumil ba'tsi wan nahdah. La haula wa la quwwata illa billah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Shadaqallahul adzim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da. Hadratul kiram wal muhtaram, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh, para tokoh masyarakat, mobil khusus panjenenganipun ingkang kula hormati Romo Kyai Faizin, ugi kiai-kiai sanesipun ingkang hadir dalu niki ingkang kula hormati, ingkang kula takdimi. Mata'anallah bituli hayatihim. Mugi-mugi sedaya para alim ulama, para kiai ingkang wonten teng pengabdian diparingi umur panjang, sehat walafiat. Ugi kang kula hormati dumateng asatidz wal asatidzah, mobil khusus malih kang kula hormati dumateng aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa beserta staf perangkatnya. Tak ketinggalan malih kang kula hormati dumateng Ansor Banser Ibnu PBNU. Ugi kang kula hormati dumateng grup hadroh saking pundi niki Pasuruan. Kang kula hormati kang kula takdimi ibu-ibu, bapak-bapak, sedaya mawon para jamaah ingkang hadir dalu niki ingkang kula hormati. Sepindah monggo kula lan panjenengan sami sesarengan maturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Syukur biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kelawan ucapan syukur alhamdulillah kula lan panjenengan sami badhe selalu ditambah nikmatipun dening Gusti Allah. Sebab kalimat alhamdulillah menika kalimat ingkang mulia, kalimat ingkang utama. Bahkan kula lan panjenengan sami angsal nikmat pirang-pirang nikmat niki disyukuri ngangge lidah, ya berarti kongkon ngucap alhamdulillah. Keranten pangapunten ana nikmat sing utama nemen kabeh wonten 3. Siji nikmat iman, loro nikmat Islam, telu nikmat sehat. Niki dia kumpulaken dadi kalimat sehat wal afiyat. Isine afiat netepi iman, netepi Islam. Iman Islam wis jelas. Ya saniki nikmat sehat. Niki ternyata luar biasa.
Allah nikmat saliyane sehat niku pirang-pirang. Tur ali dilakoni mawon ya bosen. Contoh Allah nikmat bisa mangan bae bosen. Allah nikmat bisa minum bae bosen. Allah nikmat bisa turu bae. Allah nikmat bisa melek bae bosen. Allah nikmat bisa jagong bae bosen. Allah nikmat bisa ngadeg bae. Mulane kula tak lenggah mawon. Terus ngadeg bae bosen, lenggah bae bos. Tapi Allah nikmat rupa sehat. Ana pilih wong sing wani ngomong sehat bae bosen. Boten. Mulane nikmat sehat wal afiat kula lan panjenengan sami dalu niki disyukuri kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Tapi kali monggo kula lan panjenengan sami ngaturaken sholawat serta salamipun dumateng junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina monggo sareng-sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki namine sholawat sajaratun nubut, sholawat pohon duit. Ibune seneng duit, Bu. Ibune sing seneng duit rajin maca sholawat niki pada sholat isya ping 400. 400 mencekak. Jare seneng duit. Diwaos ping 200. Sebab niki sholawat termasuk salah satu dari rajanya sholawat. Keranten sholawat niki mlebet ning jerone sholat manakala jenengan tahiyat, jenengan mesti maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat pohon duit. Insyaallah duitnya kata. Sebab sholawat niku diwaos teng alam dunya. Sedaya hajat badhe dikabul. Sholawat diwaos teng alam dunya, benjang teng alam akhirat badhe angsal syafaat. Amin Allahumma. Malah-malah ana sholawat sing hebat lamun wong pengabdian gelem maca, pengen duit teka. Pengen beras teka, pengen mie teka. Si sholawat apa? Sholawat Nariyah. Diwaca ping pira? Diwaca ping 4.444 aja ambekan. Mati berasa teka duitnya mine tak. Ya lumayan matine lagi maca wong ari matine maca sholawat berarti husnul khotimah. Dina pembaca bila monggo rajin maca sholawat. Mulane para ulama, para kiai Nahdlatul Ulama niku pada gawe sholawat pirang-pirang model. Bahkan ana sholawat yang sholawat mau dikarang ora cuma dening ulama, tapi dening keturunannya Kanjeng. Sing lagi terkenal sholawat asbil. Monine enak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashbilil dhalimin bidzalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashbilil dhalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Niki namanya sholawat asbil singaran Imam Ja'far Shadiq, cucune Kanjeng Nabi. Sebab Imam Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimah
Fatimatu Zahra binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sing aran niku dikarang tujuannya napa? Karena wekdal niku ana zaman-zaman fitnah. Kadosan iki pirang-pirang zaman fitnah iki napa boten? Kirang jenengan selamat dari kedzaliman yang sudah menguasai dunia. Jenengan kathah maos selawat niki insyaallah pandadi golongan-golongan sing selamat-selamat kabeh. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu, bapak-bapak sedaya mawon ingkang kula hormati, ingkang kula taktimi, saksambune ngaturaken syukur alhamdulillah ugi selawat ala Rasulillah. Monggo saniki sesarengan niat kanthi bagus, niat kanthi sae, niat thalabul ilmi li izalatil jahli alias niat ngaos, niat ngaji, ngaos kali ngaji niku sae, niat ngaji, niat ngaos dalam rangka Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak sedaya mawon ingkang kula hormati, Kanjeng Nabi Muhammad menika nami sing terkenal teng bumi Muhammad, sing terkenal teng langit Ahmad. Gina babaden kekaliya wonten artine. Siji Nabi Muhammad sing terkenal teng bumi didhawuhaken dening Imam An-Naisaburi, nama Muhammad niku hurufe sing pertama mim, loro ha, telu mim, papat dal. Mim, ha, mim, dal. Dawuhipun Imam An-Naisaburi, Allah panggawe menungsa niku memenuhi nama Muhammad. Mim pertama ndas, ha tangan karo weteng, mim maning bokong, dale sikil loro. Muhammad mim pertama ndas, ha tangan karo weteng, mim maning bokong, dal sikil loro. Ora cuma niku, nama Muhammad mim sing pertama menunjukkan arti mubasyirau wa nadhira. Oh, ngantuk. Aja ngantuk ya Bu ya. Ki ngaji muludan ki ora kena ngantuk. Wong wadon ayune sepira ring ngantuke tekak ayune ilang separo. Pan mangkat ngaji ayu teman. Disawang sing lanang persis kayak bidadari. Tapi barang ngaji ngantuk, disawang persis kayak bidayuni. Anak dayuni ngene. Dayuni ngene to ora ngantukan. Jangan. Nama Muhammad mim pertami artosipun mubasyirau wa nadhira. Kanjeng Nabi sosok sing nyenengaken. Wa nadhira tur sosok sing seneng perhatian karo umate. Umate nglakoni sesuatu sing ora apik, maka Kanjeng Nabi perhatian. Jare bahasa makna meden-medeni kalian. Terus kula lan panjenengan sami selaku umat Nabi Muhammad kudu ngerti namine Kanjeng. Wonten namine Kanjeng Nabi wonten ciri akhlake. Mubasyir niki akhlake Kanjeng Nabi. Bombongan meseman orang ngamukan. Terus ke mulut aja pada tukaran ya Bu ya. Oh, mulut aja pada tukar. Jenengan mulutan seneng apa seneng? Seneng apa seneng? Jenengan seneng dalam rangka Maulid Nabi, maka senengan jenengan besok bisa kumpul bareng karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Ya Rabbal. Jadi ulang mulut bombongan aja pada tukaran. Walaupun masanya masa pencalonan kita boboten, ada calon presiden, ada calon DPR, ada calon lurah, tapi jenengan kawan-kawan bombongan meseman aja pada tukaran apa maning lanang wadon. Bukan wayang mulut kiye bapak ora duwe duit biasa nembit belanja 50.000. Bulan mulut terus mulai ngepicek di bau dan sing lanang nembit belanja 10.000 tampane karo mesem. Sing lanang kaget ajib bojone nyo.
Barang wis mangkat mulut dan di musola Sapinatun Najah nyong nembit belanja biasanya 50.000 nih 20.000 nampani karo mes. Jenengan jawab sing penak Mas, aja mani karo 20.000 bukan 10.000 ya nyong tetep mesem. Bukan sambil sedina rong dina telung dina kosi seminggu nyong ora dinen duit belanja nyong tetep mesem temenan endi si bisa nganggur beli susah masak lah duit selonjor ning ngarep TV kepenak. Nggih napa boten? Dadi kongkon bombongan meseman niki akhlake Kanjeng Nabi. Sebab wong ngari bombongan wong ngari meseman darah normal 120. Tapi ada nawang merengut maning dari muncul 1.290 beli setruk. Hari ini setruk boro-boro mesem nembek mangap lambe lorone kilone ces-ces. Kongkone ulan mulut niki jenengan kongkon bombongan meseman. Hari wong bombongan meseman jare Bang Haji Roma Irama pripun? Banyak untungnya jadi porama. Teman berada di mana-mana. Oh ya ya, oh ya ya. Apa oh ya ya? Bocah cilik layu-layu di bang labruk dan kuleledes. Oh ya ya, oh ya ya. Larang lah. Dadi jenengan kudu ngerti akhlake Kanjeng Nabi niku bombongan mesem. Didoni nini wong Yahudi mesem. Dinapa boten? Nikulah Kanjeng. Jadi luar biasa. Mulane jenengan sebagai umat walaupun beda pilihan, beda pandangan, beda ide, tapi jenengan kongkon tetap bombongan meseman. Nikilah akhlak umat Kanjeng Nabi mu. Malah Kanjeng Nabi ngalem. Mari wong wadon saking umatnya Kanjeng Nabi sing bombongan sing meseman. Kanjeng Nabi ngalem khairun nisa'i ummati asbahuhunna wajha wa aqalluhunna maghra atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi sebagus-bagus wong wadon umatku yaiku wong wadon sing wajahe ceria, bombongan, meseman, mahare ora larang. Nggih napa mboten? Sebab mulut niki jenengan kudu seneng karena mulut termasuk kelahiran Kanjeng Abu Lahab. Wis dinas ning Al-Qur'an dadi ahli neraka. Tapi ternyata karena Abu Lahab ning dina Senin pas Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab ngerasa seneng sampai senenge gelem memperdagangkan budak kanggo nyosoni Kanjeng Nabi. Ternyata nopo Imam Ibnu Abbas ngimpi langsung weruh Abu Lahab ari dina Senin niki siksane libur. Ari dina Senin dari jari jemarinya bisa minum metu banyu. Niki gara-gara seneng ning dina laire Kanjeng. Jenengan ya pada kumpul mriki seneng karo kelairane Kanjeng. Karena Kanjeng Nabi wis jelas duwe akhlak sing bagus, nyenengaken marang umate. Ari umate pada duwe sifat seneng karo kelairane Kanjeng Nabi, seneng karo Kanjeng Nabi, maka rasa seneng niki akan timbul rasa cinta. Dari cinta kita akan bertemu dengan Nabi kita. Amin Allahumma. Sebab Gusti Allah ketemu karo Kanjeng Nabi ten malam Isra Mi'raj niki ora ana liya karena cinta. Allah demen karo Kanjeng Nabi, Nabi demen karo Gusti. Pada bae demene ketemu bareng. Gini apa boten? Jenengan pada kongkone demen. Demen seneng. Seneng demen. Seneng tok durung tentu demen. Suka belum tentu cinta, tapi cinta mesti suka. Terus kalau lan panjenengan sami mulut niki kudu seneng. Keranten Al-Qur'an dawuh pripun? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Qul katakan wahai Nabi Muhammad,
bifadlillahi kelawan anugerah Gusti Allah ay al-Islam wa bi rahmatihi lan kelawan rahmate Gusti Allah sing nafsiri pirang-pirang ana rahmat mriki isine Al-Qur'an sebab ning Al-Qur'an seringnya ada kalimat Qur'an niku ning gurina lafaz rahmat wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'u wa rahmah jenapa betul mesti ana rahmat seringnya. Tapi Imam Ibnu Abbas menerangkan wa bi rahmatihi rahmate Gusti Allah sing paling agung yaiku wontene Kanjeng sebab Allah dawuh teng Al-Qur'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ora pisan-pisan ingsun Gusti Allah ngutus marang sliramu Nabi Muhammad illa rahmatan lil alamin kecuali rahmat kangge seluruh alam semesta niki. Katakan wahai Nabi Muhammad kelawan anugerah berupa Islam, kelawan anugerah berupa anane Kanjeng Nabi yaiku wontene rahmat sing paling agung fal yafrahu jenengan kongkon seneng niki sing ngongkon Al-Qur'an. Dadi anane Kanjeng Nabi kongkon diperingati mulut dan kelawan ceria kelawan seneng niki perintahe Gusti Allah. Nomor kali jenengan hari maca nama Muhammad wonten huruf H. Huruf apa Bu? H. H artosipun napa? Hayatu ummatihi bihi. Uripe ummate niki sebab Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan wonten saniki saweg lenggah jenengan urip teng alam dunia niki semata-mata karena demene Gusti Allah marang Kanjeng Nabi. Saking demene Gusti Allah marang Kanjeng Nabi, Gusti Allah dawuh, laulaka ya Muhammad lamma khalaqtul aflaq. Kalau tidak karena engkau wahai Nabi Muhammad, kalau tidak karena engkau wahai Nabi Muhammad, aku Gusti Allah ora bakal nyiptakaken dunia lan seisine niki. Terus kula lan panjenengan sami wonten teng alam dunia niki karena wontene Kanjeng Nabi Adam nikah karo Siti Hawa mahareso sholawat. Sholawate napa? Sallallahu ala Muhammad. Nabi Adam nikah karo Siti Hawa mahareso sallallahu ala Muhammad. Dari pernikahan Nabi Adam karo Siti Hawa lahir 124.000 nabi. Dari pernikahan Nabi Adam karo Siti Hawa lahir 313 rasul. Dari pernikahan Nabi Adam karo Siti Hawa lahir 114.000 sahabat. Dari pernikahan Nabi Adam karo Siti Hawa lahir 8 juta miliar kurang lebih penduduk bumi saat ini. Menungsa penduduk bumi saiki jumlahe kurang luwih ana 8 juta miliar. Niki kabeh keturunane Nabi Adam. Lah asing keturunane kethek lah. Sebab ana sing ngomong pelajaran sekolah jare menungsa keturunane kethek. Niki penghinaan, gina apa mboten? Kabeh menungsa keturunan Nabi Adam. Sedangkan Nabi Adam duwe keturunan halal nikah karo Siti Hawa mahare maca sholat. Terus pengen uripe bener-bener urip teng dunia kula lan panjenengan sami kanthi sae aja ucul saking namane Kanjeng Nabi mu rajin maca sholat karo goreng tempe karo rompi fangfana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal
fitan. Ya Rasulullah, ya Rafi'asa, ya Rasulullah, ya Rafi'asa, Atfatayaji, ya Uhailal ju. Tempene mateng disuguhna anak jenengan mangkat sekolah madrasah, mangkat sekolah SD, ning sekolahan cerdas-cerdas, pinter-pinter, oli barokah sholat. Gina babote, goreng tempe, ya Allah, tempe pan digoreng dipahit orang wis-wis. Tempe, jangan saya apa pasar palaran. Tempe telung ibu karo upile nyok gede, upile nyok. Yari upile sa tempe cure sama di. Gina babote, sampun monggo mulut dak sing akeh nyebut namine Kanjeng kelawan maca sholawat sebab umatnya pangurip karena sering nyebut namine Kanjeng Nabi Muhammad. Gina babote, kalau macet sing lanang karo sing lanangnya dipeceti karo ya Habibal Qalbi, ya Khairul Baraya, ya li cipta bil haqqi Rasulan Hidayah, ya Habibal Qalbi, ya Khairul Baraya, ya li cipta bil haqqi Rasulan Hidayah, ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Hidayah, al-hidayah, bil-hidayah, al-hidayah, bil-hidayah, al-hidayah, bil-hidayah, al-hidayah, bil-hidayah, al-hidayah, diparingi awak ingkang sehat walafiat. Amin Allahumma. Bu, pengen duwe sing lanang sukses, pengen duwe sing lanang hebat. Rongokna dawe sahabat Umar. Jadi sahabat Umar di balik suami yang hebat, di belakang ada istri yang kuat. Kuat apa nih? Dongakna sing lanang. Terus dipeceti keturun malah dipayu itu. Pasti teman-teman kaplang ya. Sampun wonten dongaken insyaallah sing lanang turune ora suwe jelek tapi ya Allah no rezetine halus temen nyong sampe ora rasa keturun sebagian tata-tata pae sing ayu tak jak ning pasar Losari tak kok bilang kalau segede buru boleh polisi saking seneng duwe bojo gelem mulut
mulutan pisan karo mulutan karo mecuti ora sorry lah semanan ora merem-merem nyawang bojone ya Allah bojone nyekelake ambak nemen dengannya dua anak itu kupingnya kopokan kak sebelumnya ngoli bojo telake ambak kok sampun ngoten sing alus sebab kula lan panjenengan sami manakala gelem maca sholawat niate temenan hormat karo Kanjeng Nabi Muhammad maka sholawat salame panjenengan dijawab langsung dening Kanjeng wonten setunggal hadis teng kitab Mafahim karya Sayyid Ali Al-Maliki diterangkan mamin ahadin yusallimu alayya inda qabri illa radallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Jadi hadis riwayat saking sahabat Abi Hurairah. Setunggal wonten riwayat malih saking sahabat Ibnu Mas'ud. Diterangkan mamin ahadin yusallimu alayya illa radallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artosipun saking hadis niki ora ana saking salah sijine manungsa sing gelem maca sholawat salam marang aku melainkan Allah bakal balekna ruhe aku kanggo jawab sholawat salame wong mau. Jadi ari jenengan teng pengabdian kok gelem mulut dan sholawatan maka insyaallah sholawatan jenengan mulut dan jenengan disakseni langsung dari Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Sebab wonten kisah nyata ning Mesir ana bocah nom dagange manisan cilikan ning emper Pak Haji. Ari dasar cilik-cilikan dagange manisan promosine aktif. Manisan-manisan 5.000 Sallu ala Nabi Muhammad. Wong sapasar Mesir muni kabeh Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Pirang menit promosi meneh manisan-manisan 5.000 Sallu ala Nabi Muhammad. Wong sapasar Mesir muni maneh Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sebab wong Mesir ngerti ari jenengan pengen ketemu karo Kanjeng Nabi maka hari disebut nama Muhammad jenengan kudu maca Allahumma sholli. Ana hadis nerangaken layar wajhi salasu ora bisa weruh wajah aku wong telu sapa tarikus sunnati wong sing ninggal sunnahku loro akul walidin wong sing wani karo wong tua loro telu wa man dzukirtu indahu falam yusalli alayya disebut namanya aku wong mau orang maca wong Mesir ngerti dadi areke wong promosi muni kok Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ali sedina Pak Hajine metu ngandani Mas iya dagang ya dagang tapi tolong sampean kudu pengertian ke pasar sholawat ya sholawat. Jadi wayang nyong lagi dagang sampai maning-maning promosi ngejak sholawat Nabi nyong lagi jujulnya keluwian bae nyong lagi ngitung dagangan ya kelalen ngitungannya gara-gara kudu menjawab sholawat. Jadi tolong mulai sutibi sampai promosinya kayak dia manisan-manisan 5.000 cek tambah sol jualan menang baik pemudanya nek kena ngelakoni sukiki mangkat maning dagang dengan kaya Pak Haji gelar maning manisane promosi maning manisan 5.000 sol jualan Nabi Muhammad. Wong sapasar Mesir muni kok Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi Pak Haji nama kemerapang kurang ajar itu istikandar itu beli barang sore ngomong iman tolong mulai sukiki orang toleransi masih dagang nganggo promosi kayak gue kontak pendung pemuda mau bener-bener demen karo Kanjeng
Ora peduli pandi pendungi pandi kebuki, sing penting nyong promosine selalu alan. Dasar maning promosi maning manisan-manisan 5 hewan selalu ala Nabi Muhammad. Wong sapasar moni kabeh pakal metu lho pendungan. Kon kurang ajar begitu pandi pendung pemudane melayu karo dogongan digawa melayu kok digede-gede pakal ora ngomong. Manisan-manisan 5 hewan selalu ala Nabi Muhammad. Dipleter-pleter sampai tengah pasar untung beli kecanggat ke pemuda. Lolos Pak Haji balik, pemuda wis ora dagang maning ning empere Pak Haji, tapi dagangnya ide. Tapi tetep promosinya di mandek. Manisan-manisan 5 hewan sallu ala Nabi Muhammad. Bajane ari ning arep tokone Pak Haji, promosinya dadak lirik. Kan Pak Haji baru kok dipendung. Manisan-manisan 5 hewan sallu ala Nabi Muhammad. Ora suwe Pak Haji sing wingi pamendungi, tapi kowe pemudane bikin sadar. Pak Haji mangkat umroh. Mangkat umroh. Begitu mangkat umroh dugi teng Madinah. Dia pakai pada sowan teng makam Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Jadi mlaku macane so. Ibune kopan umroh Pak Haji deling-eling. Jenengan hari mlaku nuju ning makame Kanjeng Nabi nganggone tawasule wong NU. Niki saking guru kula Ki Haji Miftah Pakijangan, Ki Miftah saking gurune langsung Habib Lutfi. Hari mlaku nuju ning makame Kanjeng Nabi, jenengan mesti duwe kitab. Ana kitab Maulid Nabi, isine Barzanji, isine Dibai. Ini apa betul? Sarofal Anam. Awal pertama dan niku sing dibaca sholawat. Mlaku nuju ning makame Kanjeng Nabi maca Pak Haji niki pada maca sholawat. Lamun Pak Haji wong kene wong kane ya pada baca ceklane Barzanji ceklane Dibai. Ya sing diwaca mesti pada. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi balli gul wasilah, ya Rabbi khusso bil fadilah, ya Rabbi wardo anis sohabah, ya Rabbi wardo anis sulala, ya Rabbi wardo anil masayyif, ya Rabbi farham walidina, ya Rabbi warham kulla muslim, ya Rabbi warham na jami'a. Grok jagung anjuk ning makame Kanjeng Nabi kowe Pak Haji ana suara krosanmu manisan-manisan 5 hewan sallu ala Nabi Muhammad. Pak Haji jadi ngaklimu ki bakul manisan mesti kadekne. Barang ngaklimu memburi wong eta lah. Kan barosa manisan-manisan 5 hewan sallu ala Nabi Muhammad. Pak Haji nambah dredeg wong ketandendi. Orang terakhir rosak tuh genah banget. Manisan-manisan 5 hewan sallu ala Nabi Muhammad. Pak Haji ngerokokna saya ya. Ternyata suara niku muncul saking makam beliau Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Haji dadak sujud jaluk pangampura karo Gusti Allah, jaluk pangampura karo Kanjeng. Ya Allah ya Rasulullah, kula pangapunten, kula berarti kuala. Kula wani nglaruhi wong sing undang dina ngejak maca sholawat malah pangkat pendungi. Ya Allah kula paham ya Rasul. Kula pangapunten ya Rasul saestu, kula pangapunten. Tapi kula janji ya Rasul, balik umroh niki pemuda sing dina ngajak maca sholawat pantak modali, pantak kongkong dagang maning ning ngarep ember aku maning. Kula janji kula nadar ya Rasul. Balik umroh madang ngarep toko. Pemuda mau ide, manisan-manisan 5 hewan sallu ala Nabi Muhammad. Pak Haji muda. Mas kene pergi kula ibarat teman.
Pokoknya jini melu ngejar balap temen peter-peteran sampai di tengah pasar. Begitu kecanda, pemudanya langsung ampun Pak Haji, ampun Pak Haji, ampun. Pak Haji ini malah nyikep ngerangkul bocah mau karo nangis. Ngomong mas, yang orapan merdu, yang malah matur suhu. Gara-gara sampean yang dielinan ning Kanjeng, ajakan sholawatnya sampean, promosi Kanjeng Nabi sampai apa? Nyong nadar dagang maning dengan nyong tak modali dagang si gede terus akan promosinya manisan 5 ribuan sallu ala nabi. Nikilah kenyataan nopo sing ditauhaken Kanjeng Nabi, ma min ahadin yusallimu alayya inda qabri illa radallahu alayya ruhi hatta arda alaihi salam atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saja dia ngomong mulut dan la manfaat, mulut dan ana manfaat. Manfaatnya nopo? Insyaallah daerah pandai daerah sing barokah. Amin Allahumma. Ucan nom-nome soleh solihah. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Jadi maca so ibunya anaknya 5 sanggas minimal 1 sholawat minimal 500. Sholawatnya apa sih diwaca? Gampang. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sanda 105 tingko bengi balik ngaji panturu narik tas. Biasanya di panturu narik apa bu? Kolor liren di situ. Panturu narik tasbih moni sallallahu ala. Gur nyirakati putra putri ning jenengan. Lamun bisa dipatehai dhisik. Fatihah karo sapa? Karo Kanjeng ila hadrati Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Terus anaknya jenengan mau ila hadrati ruhi wa jasadi sapa bin sapa al-Fatihah. Pragat sholawat. Insyaallah anaknya pandai bocah sing alim-alim. Amin Allahumma. Segala kudu Fatihah gede. Fatihah ini luar biasa. Surat rahmat andalannya wong NU. Sampai-sampai Imam Ibnu Katsir nerangkan tentang bidayah wan nihayah. Innal iblisa rona ala arba'ati ronati. Iblis pernah nangis jerit-jerit ning patang keadaan. Siji hina lu'ina, ketika iblis dilaknat dening Gusti. Loro hina uhbita, ketika iblis diusir saking surganya Gusti. Telu iblis nangis jerit-jerit hina wulida sallallahu alaihi wasallam, ketika Kanjeng Nabi dilahirkan ke muka bumi. Iblis nangis jerit-jerit. Kabeh pada seneng, iblis malah nang. Berarti sing ora seneng karo mulut dan kelahirannya Kanjeng Nabi pada karo jenengan sing ngomongnya kamu. Sebab kabeh pada seneng karo kelahirannya Kanjeng Nabi. Jenengan ari maca janji pripun? Wa nudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwari hiddatiyah. Wasabban kullu sambin li hubu binasimi saban. Wa kusyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati khulalan sundusiyah. Wa aina atil thimar wa adna syajar lil jani janah. Wa nataqat bihamlihi kullu dabatil li Quraishin bifisahil alsunil arabiyyah. Wa kharratil asratu wal asnamu alal wujuhi wal aqwat. Wa tabasharat wuhushul masyariqi wal magharibi wa dawabuhal bahriyah.
wahtasatil awalimu minas sururi ka'sa humayyah wa nudiya fis samawati wal ardi bihamliha bi adwari jiddatiyah. Ketika Siti Aminah awal ngandung nur Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mengumumkan teng langit teng jagat diumumkan bahwa nabi akhir zaman wis dikandung dening sosok ibu sing namanya Siti Aminah. Krungu pengumuman niki sampai-sampai woh-wohan wohe belum berarti belum dadak mateng. Ora cuman mateng tok, dadak mendiur, bisa diunduh. Wa aina atimar wa adna sajaru lil jani jana. Saking seneng Kanjeng Nabi wis dikandung ning Siti Aminah. Ora cuman niku ki durung kandhalae hewan-hewan wa nataqat bihamlihi kullu dabatin li Quraisy. Hewan-hewan nekene wong Quraisy dadak pada bisa ngomong. Saking senenge Kanjeng Nabi wis dikandung dening Siti Aminah. Sampai-sampai wataba syarat wukhusul masyariki wal magharibi wa dawabuhal bahriyah. Hewan darat, hewan lautan, hewan gesit, hewan lambat senang krungu Kanjeng Nabi wis dikandung dening Siti Aminah. Apa maning wis lair dina mboten? Alhamdulillah wong kene seneng karo kelairane Kanjeng Nabi. Iblis justru nangis jerit-jerit. Sing nomor 4 iblis nangis jerit-jerit. Wahina nuzilat Fatihatul Kitab. Ketika diturunkan surat Al-Fatihah, Ummul Gelare Ummul Kitab, Quran surate ana 114. 114 induke Al-Fatihah. Berarti 113 kenerangna saking siji surat sing namine surat Al-Fatihah. Sing ning jerone surat Al-Fatihah ayate mung ana 7 ayat diterangaken sampai dadi 113 surat. Niki menunjukkan bahwa surat Al-Fatihah surat sing bener-bener keramat. Mulane ketika turun ning Kanjeng Nabi, iblis nangis jerit-jerit. Ayatnya mung 7 termasuk Bismillahirrahmanirrahim. Ke wong diwacane ros. Ayatnya 7 niki angka sing luar biasa. Bu 7 angka luar biasa. Allah nyiptakna bumi lapis 7, nyiptakna langit lapis 7, nyiptakna dina 7, dina perintah salat sedina sewengi 17 rakaat. Jenengan kongkon tawaf ngubengi Ka'bah ngubengi ping 7, kongkon sa'i Safa Marwah ping 7, balang jumroh waktu singgo balang jumlahe anak 7, jenengan kenang najis mubaladoh, najis sing babi, najis sing asu kudu dibasuh ping 7, salah sijine kudu dicampur Bu. Pangapunten Al-Qur'an turun niku tanggal 17 Ramadan, Isra Mi'raj tanggal 17 Rajab, sampai Indonesia merdeka tanggal 17 kabeh. Mulane wong pengabean anake kudu 7. Anak 7 soleh kabeh kan seneng ibadah jenengan mboten? Anak 7 soleh kabeh jenengan kudu seneng lamun sandas waya pada balik karena bocah soleh-soleh sandas 1 juta. Anak 7 datang mboke nangis ora wis-wis. Bapaknya takon mah gane nangis yo duit 7 juta kan nangis nyong detun Pak primen sih berwarna ke soleh kabeh dene lagi kan gawe aja 7 ya 17 buat luar biasa. Mulai surat Al-Fatihah disebab nangis yang iblis karena Fatihah surat
surat rahmat dinggo ning jamiahan mesti maca pan barzanjian maca Fatihah, pan rotiban maca Fatihah, maca dia ulami maca Fatihah, istighosahan maca Fatihah. Gara-gara istighosah maca Fatihah dongane diijabah. Manakiban maca Fatihah. Gara-gara manakiban maca Fatihah balik manakiban oli pokok ayam baru buah-buahan. Tahlilan maca Fatihah. Gara-gara tahlilan maca Fatihah balik nyanting berkat pegawaiane wong NU segak sing banyak mengandung barokah apa? Barokah terutama surat Al-Fatihah. Mulane pangapunten wong pengabdian sing rata-rata wong NU ari sing lanane balik tahlilan oleh berkat kowe njuk umat berkat dipangan wong sak umat maka sak umat barokah kabeh. Oleh barokah apa? Barokah surat Al-Fatihah. Jangan punya NU sing lanang oleh berkat njuk umat berkatnya mau pakan ayam. Ya bener ayamnya pinter anaknya sing goblok. Ayam hari pinter orang gelem membelek ning latar orang jaluk ning meja pinggir poci. Ayam pinter kaken mangan segabrek. Ibu-ibu senang berkat bu, senang. Rata-rata sing senang berkat ibu-ibu. Kulo mau lari tas tahlilan, kadang kulo mimpin tahlil. Kadang mimpin tahlil berkatnya rada sejen. Digawa antut nemen kulo gawa sampe miling-miling. Istri kulo singkat doan sampai semua kanti pengen nampani berkat. Barang kulo tubi langsung berkatnya tampani. Ya Allah kang mas berkat ruang mendoge telu di sini dari kulo ini. Ndok bebek tok siji gak mungkin ndok berkat siji ndok sing nyangking loro. Saking seneng karo berkat sing nyangking melu dia itu. Alhamdulillah. Niki luar biasa. Mulane pangapunten kula lan panjenengan sami kudu cekelan temenan manakala nirakati putra-putrine aja ucul sing surat Al-Fatihah. Carane mau ila hadratir ruhi wa jasadi sapa bin sapa Al-Fatihah. Dilanjut sandas satu solawat 500 solawat sing pendek sallallahu ala Muhammad. Luar biasa. Ana wong tua kok gelem nirakati putra-putrine kelawan solawat kelawan matehai, maka kapan bae wong tua mau mati putra-putrine balik matehai. Mati oleh setahun putra-putrine gelem ngekholi. Gini apa betul? Niki dicekel sing temenan. Saiki intine kula lan panjenengan sami lagi dadi wong tua. Primen carane nyetak putra-putrine kira hebat-hebat. Primen carane ya tirakat. Gini apa betul? Antawisipun Fatihah siji-siji, sandas Fatihah, sandas satu solawat, insyaallah fa anake hebat-hebat. Amin Allahumma. Sebab pesan Al-Quran berikut aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Allah beliau Allah singkom kira kompak kula ulangi malih ayatnya ibune moni Allah dalam tangannya kula ya bisa dari tangannya kula obah ibune moni Allah aja mandek sadurunge tangan kula mandek sih. Tak tes coba pengabdian. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Orang pada tutup Tuhan. Khawatir kami selak ya bu ya. Sementing wis kompak eling marang Gusti. Wallahu a'lam bimuradi. Aba'ukum utawi bapane sira kabeh mencakup ibu, wa abna'ukum lan anak sira kabeh termasuk lanang wadon, anak lanang wadon. La tadruna sampeyan kabeh ora ngerti ayyuhum utawi indine ab wa abna. Aqrabu luwih parek lakum marang sira kabeh apane naf'an paring manfaat. Artosipun jenengan ora ngerti sing paling bisa nyen manfaat wong tua maring anak apa anak maring wong tua. Akeh wong tua dadi mulia gara-gara anak, suwalike akeh anak dadi mulia gara-gara wong. Intine saiki jenengan sing dadi wong tua mulyakna anak kelawan nirakati anak. Sing dadi anak mulyakna wong tua hormati wong tua kira dadi mul. Niki cekelan sing temen.
Alhamdulillah ke malah pengajian jadi sing ngadakna pemuda-pemuda gini apa mboten? Pemuda pengabean senangnya ngaji. Malam minggu pada ngaji. Coba mana ya Allah malam minggu boro-boro ngaji. Malam-malam ini ya Allah nongkrong yang perapatan kalau memban gitar. Kowe gitar timban mani lalu diudunan nangis ya. Orang memban gitar kalau apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Begadang marilah kita begadang, engkau pengen nyolong ayam. Pemudakan, gila apa betul? Pemudakannya tak beli. Dua kanca orang gelem ngaji. Pemudakannya prihatin, saking prihatinnya pada ngomongnya pengen. Hatiku rasane loro. Nyawang konco atau karo agomo Al-Quran gak diwaca gak duwe toto promo agama yo ditinggal no An-Nabi sallu alaihi sholawatullah alaihi wa yanalul barakat kullu man shalla alaihi An-Nabi sallu alaihi sholawatullah alaihi wa yanalul barakat kullu man shalla alaihi Cenom kita pembetan cenom riki cenom karena tak ada seminggu alhamdulillah bercenom riki pada ngadakna pengaji seperti Imam Syafi'i dawuh pripun hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa. Hidupnya seorang pemuda demi Allah kalau di hatinya selalu ada ilmu dan takwa. Alhamdulillah pemuda pada dua ilmu gelem pada takwa wedi karo Gusti. Amin Allahumma. Sing tuane pada gelem mate hai. Go ngantuk. Temenan aja ngantuk ngaji dalamnya kayak mau mangkat pengajian ngantuk gitu. Boten malah ya Allah melek temenan wajah semuanya kayak kotok-kotok. Wong pengabean mangkat pengajian datang wajah tinggoni make up lu ngalir semuanya kayak kotok-kotok belum nganggo make up bisa wong sing lanang kemriang kayak rendina. Lambe semuanya kayak jalabia. Mangkat pengajian tinggoni lipstick lumayan mau kayak jalabia belum nganggo lipstick di sawang sing lanang merah kebasah-basahan kayak semangka. Wong lanang pengabean urut bojone katon ayu di sawang kemriya kayak rengginang dadak takun pura-pura linglung yang cantik siapa yang punya dadak jawab wong wadon pengajian melek ora lagi ngantuk yang punya yang bertanya yang tampan siapa yang punya wong lanang pengabean jawab maning yang punya yang bertanya. Akhirnya lanang wadon wong pengabean pamangkat pengajian rangkulan dhisik kenceng aku milikmu kamu milikku oh semoga tak pernah berpisah berdua selamanya. Amin Allahumma ya Rabbal mangkat pengajian rangkul-rangkulan kala-kala pengajiannya bubar melek aja kan ditirakati nganggone alfa seperti ini surat sing luar biasa. Bu pengen ada mati anaknya gelem mati hai pengen apa pengen sing saiki anaknya dipatih hai anaknya jenengan patih hai kabeh insyaallah besok suali ke jenengan mati anaknya pada gelem mati hai jenengan kok dipatih hai anaknya jenengan jaminan bakal selamat alam kubur. Amin Allahumma. Satu bukti wonten kitab namanya An-Nawadir lil Ulyubi. Nabi Isa alaihi salam salam melampah. Barang lagi melampah, wurunin dalan anak kuburan isine wong lanang lagi dipentungi di malaikat. Langsung Nabi Isa nekani hajat, pragat nekani hajat, balik maning miliki kuburan mau, ternyata niku kuburan keadaannya berubah. Metu cahaya padang tembus sampai langit Gusti.
Nabi Isa lagi kuburan mau isinya wong lanang lagi dipenuhi malaikat. Ganing saiki metu cahaya padang tembus sampai langit Gusti Allah. Ternyata lagi Nabi Isa Allah paring wahyu marang Nabi Isa. Ya Isa, innahu kana fid dunya asiyan. Wa qad taraka waladan shadiran fasalamathu ummuhu ilal maktabi. Falakinahu al-muallimu bismillahirrahmanirrahim. Fastahitu an u'adibahu wa waladuhu yadhkuru ismi. Wahai Nabi Isa, kaya wong sing mau sampai ngono lagi disiksa, kemudian lagi urip ning alam dunia, wong mau ahli maksiat marang aku, jare Gusti. Tapi wong sing ahli maksiat mau ternyata mati, ninggal anak lanang sing masih cilik masih urip ning alam dunia. Anak lanang cilik masih urip ning alam dunia digawa dening istrine nuju teng pundi? Digawa nuju ilal maktabi. Apa sih maktab? Pondok pesantren. Apa sih maktab? Madrasah. Apa sih maktab? Majlis taklim. Anjur ning pondok pesantren, ning madrasah, ning majlis taklim, falakinahu al-muallim. Kiai mulang nganggo metode talqin, metode warah, metode nyontoni terus kongkon mulangi. Carane metode talqin atau talaqin. Kiai ini mulang marang bocah lanang cilik mau sing bapane lagi dipentungi malaikat. Mulang napa? Bismillahirrahmanirrahim. Bocah lanang cilik mau melu moni persis kayak kiai ini mulang. Bismillahirrahmanirrahim. Seketika niku Allah tahu karo malaikat sing lagi mentungi bapane, wahai malaikatku, hentikan siksanya terhadap orang itu. Aku malu menyiksa orang yang anaknya sedang menyebut namaku. Bismillahirrahmanirrahim. Dua anak nembe bisa maca pucuke Fatihah, yaiku bismillah. Bewong tuane selamat saking siksa kubur. Amane nganakin jenengan ngaji ning ustaz ning kiai pengabdian, insyaallah orang cuma apal bismillah tapi apal bis pirang-pirang bis. Pakai jalan sih. Gina bangeten. Jadi penting wong tua saniki tugasnya Fatihah putra putri. Kalau sawise Fatihah jenengan pada sholawat, pada maca anak 5 sakda 155 siap napa siap? Siap napa siap? Insyaallah. Dadi wong tuwa cekelane apa? Ya bener sing ngono ya tunggal ya. Kongkon ngaji mbok bapane cekelane apa? Ngongkone anake sing prawan ngaji. Nah, anak ngaji ya bener anak sing prawan karo mloyo karo bundeng. Ngongkon ta yang ngaji dhewe kala nang watu jublek-jublekan hapean bae. Anak sing perawan boro-boro ngaji dan pas buri umah pada bae jemput HP SMS pacar Carmat. I love you Carmat. Bagaimana kalau kita malam ini kita nggak usah ngaji Carmat. Kita ketemuan saja di bawah berdusnya mantul Mat. Langsung dibalas Carmat. Oke Casman. You my darling Casman, you very very beautiful Casman. I love you Casman, I miss you Casman. Casman orang ngerti bahasa Inggris. Darling siapa? Carmat ngerti nyok darlingnya modar orang ini. Carmat karo Casman harus kita ngaji cekelane ha. Ngirum mbok papane. Iki napa mboten? Ane monggo sing tuwa cetan HP. Ulan cekelane tas be. Iki napa mboten? Dadi cekelane tas be, cekelan HP waya kerja. Waya kula cekelan HP waya badhe ngaos ngamalna ilmu agama. Hadis bini mah kulo tak gawe gampang kados kemian almarhum almarhumah abah kulo Romo Kiai Haji Zainal Asidin ngundang kulo cukup hubungi lewat telepon, jemput lewat telepon, anjuk lokasi laka pengajian ya jalan-jalan. Gini apa betul? Jadi zaman saiki zaman jenengan cekelan HP niki riwayat go bisnis go kerja baik. Tapi wayah bengi monggo ira kanthi putra putrine Fatihah sholawati cekelan tasbih. Kulo cekelan HP itu dapat ngaji. Alhamdulillah.
nak pangaji gue hubungan karo panitia, ke lokasi dengan dini yang jemput datang pun di tengriki, kula dugi. Jaluk waktu lewat telepon, kula dugi. Alhamdulillah. Paling pol-polnya kadang HP kula nasi nelpon cewek, kula sampai betul jam 3 bunyi. Apa ke nomor orang aku tak angkat cewek. Halo, ini sinten? Yang ini aku kekasihmu yang dahulu. Oh, undang yang berarti yang sayang itu yang peang dulu. Jelas istri kula yang undang kula jam 3 bengi datang romantis saya. Kula undang istri kula cinta. Sebab kula sanes tipe suami sing gelem dundang AA. Ariana suami gelem dundang AA, kudu undang istrine jam 3 bengi nelpon. Ibune apa ada ya, Bu ya? Tiarane muludan ngundang sing lanang sing bagus nggih. Sebab muludan iku sing dicontoh Kanjeng Nabi itu contoh dalam segala aspek keluarga Kanjeng Nabi, sosial kemanusiaan Kanjeng, romantis suami istri ya contohnya paling bagus Kanjeng Nabi romantis ngundang istrine Siti Aisyah dudu arane tapi ngundangnya ya Humairah, wahai perempuan yang kemerah-merahan pilihan. Kanjeng Nabi dalam rangka agar para sahabat tidak meninggalkan sejarah ngundang sahabat Umar ya Amirul Mukminin nganggo gelare ora Umar. Ngundang Siti Khadijah ora Khadijah tapi nganggone gelare ya Ummal Mukminin. Sahabat Umar ya Amirul Mukminin. Tapi sahabat Siti Khadijah ya Ummal Mukminin. Ibune wong sing pada iman karo Gusti. Sebab pangapunten kalangan ibu sing pertama kali menyatakan iman karo Kanjeng Nabi Siti Khadijah. Bercaranan menyatakan iman karo Kanjeng Nabi masih cilik Sayyidina Ali. Mulai sejarah pertama kali anak sholat jamaah niki sing lakoni wong telu, imame Kanjeng Nabi, makmum wadon Siti Khadijah, makmum lanang Sayyidina Ali. Endah sahabat ora kalian karo sejarah Kanjeng Nabi ngundang istri pertamanya Kanjeng Nabi ya Ummal Mukminin. Gina bapak jenengan ya pada endah anak ngerti ke bapaknya yang undang sing lanang bapak minimal atau rada santri ya abah. Gina bapak undangnya sing bagus atau rada romantis bengi undangnya emas, undangnya wong pengabdian ireng-irengnya endah emas kemuludan iya ini sebab jenengan kalau peniru akhlaknya Kanjeng Al-Quran dawuh pripun ngandhapna akhlake Kanjeng Nabi wa innaka la'ala khuluqin 'adzim wa innaka lan satemene panjenengan Kanjeng Nabi Muhammad iku la'ala khuluqin 'adzim yakti neteti ngatasé akhlak kang adim agung min asma'illah singana 99 asmaul husna tenriku wonten adim namine Gusti Allah templokna kanggo ngalem akhlake Kanjeng Nabi. Dadi balik ngaji undang sing lanang nyereng geteng emas. Bukan sing lanang protes nok nyereng geteng diundang emas. Ibunya jawab sing penak, entah mengapa sebabnya warna hitam aku suka, entah benda yang ku punya banyak yang hitam warnanya. Dending hitam orangnya hitam tetapi putih hatinya, itulah yang aku suka. Bukan mas, walaupun sampai nyerang gedang mulai saya ini nganggo akhlak pengundang sampai mas, kuliah dipikir-pikir sampai ke mas temenan buat gule gede nemen mas. Alhamdulillah. Nih, jangan lu bengi istri kulo, undang kulo paham oh ini bojone nyong undangnya ya. Akhirnya kulo tanggal telepon. Cinta, ini sudah malam kok belum tidur. Istri kulo jawab karena kemarin telepon. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Jam 3 bengi istri kulo ora bisa turu. Kelingan karo wajah kulo sing persis kayak kucing garong. Alhamdulillah.
Wis kucing goro alhamdulillah. Kompak nyekel HP kanggo sing manfaat tapi jenengan monggo dalu niki mulut dan cekelane tas kondisinya mah cekelan HP jam pira jam tengah rolas tuh terus saya spekulasinya wis mopok tapi kan mulut dan primen maning jeneng pameten alhamdulillah saged rawuh mriki alhamdulillah. Jadi monggo rajin maca stop nomor loro hayatu ummatihi bihi uripe ummate sebab Kanjeng Nabi. Nomor 3 mim nomor 3 maliku ummatihi Kanjeng Nabi pimpinan kanggo ummate. Jenengan wajib hukume dadosaken Kanjeng Nabi sebagai pimpinane panjenengan. Kapan wajib? Ketika jenengan nglampahi salat 5, ketika tahiyat jenengan kudu mengakui Kanjeng Nabi nabine sampean melalui wacaan syahadat. Jenengan betul? Melalui wacaan salat. Kanjeng Nabi pimpinane panjenengan saking bener-bener pimpinan sampai mlebu ning jero salat. Padahal salat hakikate nyembah Gusti, tapi hukume wajib ning jero nyembah Gusti Allah. Jenengan kudu ndadesaken Kanjeng Nabi pimpinane panjenengan melalui syahadat kalian maca tanpa niki mboten sah salat. Gina mboten? Mulane namine Kanjeng Nabi sing terkenal teng langit jar Syekh Abdul Rahim pengarang kitab Taqa'iqul Ahbar teng muqaddimah diterangaken namine Kanjeng Nabi sing terkenal ning langit Ahmad. Apa sih Ahmad? Ahmad alif ngadeg ha ruku mim sujud dal jago. Ahmad ngadeg ruku sujud jago. Nikilah cara salat umat Nabi umat sedurunge Nabi Muhammad ari salat ana sing ruku tok, ana sing sujud tok, ana sing jagong tok. Anjur ning Nabi Muhammad kongkon lampai salat cekelan Ahmad ngadeg takbiratul ihram, ruku, sujud, jagong baina sajdaten, jagong ketika tahiyat. Gina baboten dadosaken Kanjeng Nabi Muhammad pimpinane panjenengan artine wajib jaga salat 5 sampai musolane terapik parane sakinatun gina mboten insyaallah sing bilen mlebu mriku dalam rangka nglampahi jamaah salat 5 waktu bakal najat temenan bakal sukses selamat temenan amin Allahumma amin. Kaya kono masjid yo apik sing ngaten melik-melik potongane nyentrik tapi wayah subuh sing adzan kowe sing omah kowe imame makmume kowe tok siji lah wayah subuh sing adzan ngantuk sing adzan as-salatu khairum minan naum sing tua-tua boro-boro tan malah mancang sarung jawa pepenak salat kanggo bocah-bocah sing masih nom wadine ngundang maning bokan sing nom gelem teka as-salatu khairum minan naum sing nom ora gelem kalah nyekep bantal guling menceneng orang jawab salat kanggo wong tua-tua sing pernah ngranapi nom ora tua ora nom lah kasih mangkat jamaah subuh bener beduk masjid wayah subuh ditaku poni geblek wong kanak dudu wong pengabe yo ora wani ngece wong pengabean ora wani bukan kapok ora ngundang mangi pengabean jarane primen dung keripit hai tulang bawang walau tak punya duit aku tetap sembahyang pengabean dilawan amin Allahumma amin. Hasil saking mulut dan insyaallah subuh tambah kebak amin Allahumma amin. Pada mangkat sholat jamaah
jamaah subuh ini luar biasa. Kanjeng Nabi dalam kitab Sahih Muslim, man shallal isya fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama shallal laila kullahu aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi sapane wong sing gelem jamaah isya maka kaya-kaya wong mau lakoni qiyamul lail separuh malam. Padu melu jamaah isya kaya-kaya wong mau tahajud sing maghrib sampai jam 12 bengi. Sapane wong sing gelem jamaah subuh maka kaya-kaya wong mau nglakoni salat sing awit maghrib sampai subuh. Padahal wong melu jamaah subuh. Jadi monggo hasil saking muludan dadosaken Kanjeng Nabi sebagai pimpinan kula lan panjenengan sami melalui bukti jaga salat lima salatnya jamaah. Wong ae salatnya jamaah sakinah. Ana wong wadon biasa jamaah. Artinya wong ae salatnya jamaah sakinah niku anteng keluargane tentrem. Lanang wadon biasa jamaah. Satu ketika wadone rada berang ora bombong karo lanang. Sampai sing lanang ngecak jamaah istrine meneng, takon peci meneng, takon sarung meneng, takon sejadah meneng, takon sorban meneng, takon tasbih meneng, takon peci meneng, takon klambi bersih meneng. Akhirnya sing lanang golek peci dewek, sarung dewek, klambi dewek, sorban dewek, sejadah dewek, barang wis jamaah ternyata jamaah wis bubar. Akhirnya sing lanang linter ning mburi omah sembayang ning jero kamar, istri sing mau meneng dadak sadar ya Allah. Larangan nyimpan jamaah kan yang takon pirang-pirang meneng. Lah yang tak wudu kira bombong ibune lah didugal karo sing lanang bagian wudu. Ki pesene Kanjeng Nabi pesen ida ghadaba ahadukum falyatawaddo. Ari jenengan lagi dugal bagian wudu. Tukaran karo tangga naudzubillah wudu tinggal turu wis insyaallah aku mani. Aja diladeni iki napa mboten? Ora bombong karo sing lanang wudu tinggal turu insyaallah kok bombong mani. Amin Allahumma. Sebab jengkel gawanane setan tercipta dari api kalah karo air wudu. Istri sing ora bombong begitu sadar dadak wudu pragat wudu lan tak sembayang isya ning kamar bapak jeblus manjing kamar kaget jebule sing lanang ora nyandak salat jamaah gara-gara bojone mau ditakoni pirang-pirang men. Istri sing ora pati bombong ala-ala makmuman karo sing lanang, mutik pundak sing lanang. Mutik pundak bener iki. Tapi ya ora usah balik, ora usah. Ya kita lagi kandai anak endangan. Artinya jenengan mutik pundak ari jamaah atau musola. Musola sapinatun aja, jamaah wis bubar. Ana makmum sing keri, mesti sarakaat maneh. Padahal dia harus pragat kabeh, ana makmum keri. Jenengan pan makmuman karo makmum sing kene iki kutiken pundake. Endah apa? Endah makmum dia ngrubah niat dadi imam sebab mau makmum. Ari ke imam wis diutik isyarah kongkon ngrubah niat dadi imam jenengan kok makmum oli fadilah jamaah. Niku manfaat. Jadi diutik tujuannya isyarah jadi kampleng aja. Utik baik kayak dia. Artinya kalau merubah niat si mau makmum jadi imam. Lan jenengannya yang kudu ngerti diutik ya berarti langsung rubah niat atau diutik mau marah. Wah, sholat. Diutik langsung rubah niat jadi imam. Begitu diutik sing lanang rasa ojone ora boleh makmum padahal dadak rasa. Wailil maghdubi alaihim walad Doli. Bojone amin ini teman. Amin. Jadi sing lanang kok amin durung bombong iya. Tapi ya untung mau takoni peci meneng takoni sarung, takoni klambi, takoni sorban. Barang dicap jamaah wailil maghdubi alaihim walad Doli. Jadi sing lanang ki rakaat pertama ki amine amin. Coba rakaat kedua ini kayak apa? Akhirnya di rakaat kedua sing lanang Fatihah rasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Oh kita
samine bombo. Berarti rakaat telu rakaat papat nyong salam nengen salam nyiwe nyong tak nyodorna tangane. Akhire iki sing lanang rakaat telu rakaat papat salam nengen salam nyiwe lanang nyodorna tangane, istri nyambut tangane sing lanang bar salat ngambung tangane sing akur maning bombong man gara-gara lanang wadon rajin salat jamaah. Gini apa terus mulut dan cekal sunnah Kanjeng Nabi. Urip-urip sunnah Kanjeng Nabi. Sebab wong aku demen karo Kanjeng Nabi, syarat kudu ahya sunnati. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Ngaku seneng karo Kanjeng Nabi, maka ahya sunnati. Ngurip-ngurip sunnah sing paling nyata yaiku salat jamaah. Salat jamaah. Sebab jamaah kanggo umat niki pangapunten sunnah muakkad. Kula lan panjenengan sami kudu ngerti bisane sunnah muakkad karena jamaah untuk Kanjeng Nabi Muhammad wajib hukumnya. Singawit diperintah kongkon salat Kanjeng Nabi jamaah sampai dengan Kanjeng Nabi wafat, Kanjeng Nabi ora salat dhewean. Dina boten ana jenengan urip-urip sunnah Kanjeng Nabi dengan cara rajin salat jamaah. Nomor 4, nama Muhammad, terakhir anak huruf dan huruf apa bu? Dan ad-da'i ilallah. Kanjeng Nabi selalu ngajak eling marang Gusti, ngajak dakwah. Gini apa betul? Pendamelan kados niki termasuk dakwah. Ciri akhlake, ciri umat Kanjeng ngajak eling karo Gusti Allah. Tentunya dengan cara bil hikmah, nganggo cara santun. Gina pembuatnya sebab Islam niku sing digawa ning Kanjeng Nabi jelas-jelas Islam sing rahmatan lil alamin. Terus kula lan panjenengan sami jaman saiki kudu melu ulama, kudu melu kiai, kudu melu habaib, kudu melu wong bener, kudu melu wong takwa. Sebab dengan cara itu jenengan pandai wong sing mulia, ulama, habaib, wong bener, wong takwa ini kok dipeloni. Tapi pangapunten saiki ulama kecret. Dina pembetin habaib ya kecret. Wong apik ya pirang, terutama di pemilihan kan apik kabeh. Wong apik pirang. Kula lan panjenengan sami aja salah pilih. Dalam Islam niku dudu penampilan, dalam Islam dudu pecinan, sorbanan, batikan, sarungan dudu. Dalam Islam dudu udeng-udengan, jubahan dudu. Islam niku dideleng saking akhlak. Gina apa betul? Dideleng saking akhlak. Aja deleng sing jan, wa deleng akhlake. Orang dua ilmu akhlaknya bagus, tapi gini apa betul? Apa maning dua ilmu akhlaknya bagus, jelas-jelas mau sing kudu dipeloni dening kula lan panjenengan sami. Gini apa betul? Aja salah pilih, aja salah nyawang, aja salah pandang. Kadang yang ana wong mati ning pengimam, wong mudung-mudung jubah, wong matine karo sujud geger sahid. Jare matine sah. Aja buru-buru geger sakit dicek disit, barang dicek, kowe mati lagi sujud panyolong mie kesetrum. Gina pembetik artosipun dakwah Kanjeng Nabi tidak lepas innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Siji loro innama bu'ithu mu'alliman. Aku diutus kongkon nyempurnakna akhlak. Aku diutus sebagai muallim, wong sing ngerti main ilmu agama. Gina babadan, mugi manfaat. Nabi Muhammad papat mim pertami mubashir bombongan nyenengaken perhatian karo umate nikilah Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab Al-Qur'an sing dawuh wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa mundhirin. Ora pisan-pisan aku Gusti Allah ngutus para rasul
melainkan punya prinsip mubasyirina wa mundhirin, selalu naik kebahagiaan, selalu naik perhatian marang umatnya. Nikulah akhlak pertama saking namine Kanjeng Nabi. Nomor loro, hayatu ummati bihi, uripe umatnya pengen urip, maka kudu selalu nyebut namine Kanjeng Nabi. Sebab jenengan urip tengah dunia ini semata-mata karena cintanya Allah karo Kanjeng Nabi, akhirnya jenengan saged urip teng mriki. Dina pembedan aja ucul maca sholawat para putra-putrinya dipatehai ya. Aja kelalen mau ila hadratir ruhi wa jasadi sapa bin sapa al-Fatihah. Kira dadi ulama, kira dadi kiai, kira dadi wong-wong sing saleh, wong-wong sing sukses. Amin Allahumma. Nomor 3, namine Kanjeng Nabi mim maliku ummatihi, dadosaken Kanjeng Nabi pimpinan kami kula lan panjenengan sami. Sing paling wajib dadosaken Kanjeng Nabi sebagai pimpinan, jenengan aja tinggal salat 5 waktu. Sebab ning jerone salat siji wonten syahadat kalian Kanjeng Nabi Muhammad, nomor loro wonten maca sholawat. Dadosaken salat 5 waktu bukti bahwa jenengan dadosaken Kanjeng Nabi pimpinan panjenengan kabeh. Tapi terakhir dan ad-da'i ilallah, Kanjeng Nabi selalu ngajak eling karo Gusti Allah, ngelingaken dengan cara akhlak, dengan akhlak yang baik, penuh kesopanan. Dina pembedan pun mugi-mugi manfaat mau pentang sampun kula sampaikan awal sampai akhir. Iki wonten nyanyi bareng-bareng ngadeg demi NKRI supaya damai, demi Nahdlatul Ulama, bareng-bareng Indonesia Raya karo ya lalu waton. Monggo dipimpin Mas. Dimohon para hadirin berdiri. Ada kok. Indonesia sama Yalalaton. Konten Pak dipimpin Indonesia Raya. Emang jangan ngantuk bae Indonesia Raya. Hiduplah Indonesia Raya untuk dua. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi bandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Kullu man yu'tika yawma Allahi hayyan wa himama.
Langsung pakai. Moga ditutupkan yang berada di dalam syafaat Rasulullah hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarillahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumaya hadrati jami'an minal 'alamin sallallahu alaihi wasallam. Jami'an hadrati ulama syahasi masalah sahabat. Bisri samsulina sallallahu hadrati jami'an minal 'alamin fi qawlati ma'afil masalah tasawwuri wa fil barakati wa majlis lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Amin ya rabbal alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan li'abina amrika bimazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika bi sultani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad sallallahu tunajjina biha min aqwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khawatir hayat wa ba'dal mamat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatib lima sabaq nasirul hakim bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril adim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal huzni wa na'udzubika minal azzi wal kasali wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi la tadari fardan wa anta khairul warsin. Rabbi a'udzubika min muzal mubarak wa anta khairul munzilin. Allahumma ij'alna waj'al auladana waj'al dzurriyyatana waj'al qaumana waj'al qalamidana waj'al qauma ahlal qaryah. Pengabdian losari berkes wa usulihi wa frimani badi min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ta'am wa ahlil ibadah wa ahlil quran wa ahlil salatil jamaah wa ahlil quran wa ahlil sabri wa ahlil fadli wa ahlil sunnah wal jamaah wa min ahlil jamiyatina nahdatil ulama wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dair. Allahumma arzuqna wa iyyahum auladan salihan salimal aqli wal jismi wal fahmi muti'an li amrika wa mujtahidan li syari'atika wa da'iyan li awahi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Jabbar ya Qahhar ya Dzal Batsi Syadid khudh haqqana wa haqqal muslimin mimman dhalamana wal muslimin wa ta'adda 'alaina wa 'alal muslimin. Ya Jabbar ya Qahhar ya Dzal Batsi Syadid khudh haqqana wa haqqal muslimin mimman dhalamana wal muslimin wa ta'adda 'alaina wa 'alal muslimin. Ya Jabbar ya Qahhar ya Dzal Batsi Syadid khudh haqqana
وحق المسلمين ممن ظلمنا والمسلمين وتعدى علينا وعلى المسلمين سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقهر يا قهار ختما تخيلا اللهم ثبتنا بالإيمان اللهم ثبتنا بالإسلام اللهم ثبتنا بالإحسان اللهم ثبتنا بالخير اللهم ثبتنا بقول ثابت قول لا إله إلا الله محمد رسول الله عند انتهاء أجلنا يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم نور قلوبنا بحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتضرعنا وصداقتنا بهذا المجلس وتعلمنا بهذا المجلس وقراءة قرآننا بهذا المجلس تقبل يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم